Iki ketek-ketek adik. Iya ketek-ketekan. Sing mburi kok ketek temen, Dek. Alah aku mlebu dadi ketek temen lak dicakar aku. Iya tek ketekan iki sing mburi lek gelem ketek temen. Enggak nek peno gelem kok tak olehno aku dhewe barang antik. Apa? Ono kucing blendingen. Kucing blendingen. Iya. Kene ya ono kerek gudiken. Heeh, opo kon riyane? Aja lali lur. Like, comment, lan subscribe. Produksi Nirwana Records. Seger-segeran nih PM abengi. Tanggapan retel tapi akeh potongan iku. Sajane masih tanggapan aja dek dipotong persekot mesti lego, gak kira keliru, Dik. Loh, ngenteni kendaan dak teko-teko. Duwe pacar sitok niku lho nggih, awake pun kuru, brengose sing kandel. Duit sing kandel kena dek brengos sing kandel napa nih mboten nyureni mawon. Ngomong opo ae. Ah wis mang ana mburine kok gak eru iki lho. Mulane rambuté jek dawa-dawa ta. Dipotong separo didol ngono lho. Kapan tekoi peno iku mau Kak? Lah wis suwe lah. Peno jengklak-jengklak lah tak delok teko dawa. Aduh enco Kak aku jengklak-jengklak. Opo wae gong gak tutuk ngono. Tak ya gong gak tutuk lah sing dilebono. Sikile meding rang sese ulang. Nah iya, aku mas apa sih ngedukno sekil ini Kak? Nah semayan ya apa, semayan ini kok lali sampeyan Kak, mbok gak ngergani mbak pacar. Nah iya tekanan didikno lho Kak, mbak pacar itu. Saya ini mending pacar mang gendaan. Nah iya, gendaan itu masa lampau 45, saya ini zaman 82 ini pacar. Jadi di modern pacar. Tesen-tesen ya, ya. Di tes maring itu disen. Ayo biasa wong pacaran ini mesti lek ngadakno pertemuan lek mesti rumah makan. Iya Kak koyo peno wong pelit. Nah, peno kok tak enteni nanduk ngene stasiun. Prasa kate iki numpak numpak sepur deh mboten datane ngene gerbongi. Karepku ngene lho lek nang rumah makan to utawa nang nang apa nang depot, ya lek mesti terus dadi lek torok di sik. Lho iku apa? Mulai berjalan dak wanita rok yo sik kak sido kak. Lho gak ngono lah. Gak ada pengorbanan sama sekali ku jenenge. Korban buri-buri pokok wis sip ngono lah. Saiki ngene lho karepku teman-teman nduk gerbong lak ono sing nyekseni ya. Manuk parkit yo apa. Gak ngono kak peniku serius tak gak sih kak. Lho serius pokoke tak ge temen iki karepku tak sesek kaya malam minggu iki mantenan ngono. Eh? Sesek-sesek. Lho, gak ngono aku sedia bongkel karo PT ngono lho. Kok ngarae gawe berberan PT iku. Mo Kak gak cocok Kak. Lulah aku senengane Kak yo nek ate wayahe dadi manten tanggepno kentrung ae enak Kak. Mosok nang Blitar nang awak kemis kono. Adoe Kak nang Blitar. Lu sing ngomong nang Blitar. Sampe gak kapok nang Blitar yo. Wis kena potong kate nang Blitar mana. Lah ya kok sik gelem ae yo. Gak apa-apa dadi sik gak medone seduluran. Pekara iku mbisa diurus wong loro lek wis dadi ya. Ngene lho Kak, saiki sak temene Kak ya peno nek panjen serius bi aku. Kapan dadine? Lho saiki ya apa lungguhe ngono lho Kak, genahe. Lungguh watu ae dhisik iki ya. Lungguh apane? Ya lungguh kuade ta ya apa ngaku sik perawan Kak. Iki urusan buri. Lho ya gak larang-larang Kak gawe kuade dhewe ae. Kursi ditumpuk-tumpuk tukono kertas lap kelip dipajang dhewe. Wah ya dadi manten gak iso tenang tinggi ning rayap. Wah wis gampang pokoke ku apa jari paman.
kurangane apa paman Basman? Lagi ati nang paman mana? Iya, tapi sementara iki teman-teman duduk ini aku kangen suaramu, Dik. Oh, aku mau wis nggawa botokan, Kak. Botokan apa? Kedok lindri. Lho. Senengane sampean nak kedok lindri iki, sok esuk lho ya apa? Sing wedok sing tolok malah nggawa botokan kedok lindri. Wis gak dijak nang restoran, gak dijak andok soto, sing wedok tuku kedok lindri. Lho, gampang lek mari nyanyi weteng luwe kok ayuk mangan isore asem ngono lho. Eh? Lusin. Mangan kan iso rasem sih, Kak. Manu jo enak-enak, sing penting mengandung minamin. Oh, apa? Vitamin. Aku ki masih gak ngerti, Kak, nek minamin gak ono, Kak. Apa sing ono? Ya iku lho, Kak, gizi. Iya, padha ae gizi. Sajane nek aku iki, Kak, masih gak sampean kaya gizi wis akeh gizine, Kak, aku iki. Delon ta delok teko iringan aduh penuh gizi Marlena. Teko ngarep penuh gizi. Ini bucu pisang kayak bol gini. Lu lah enak penuh kali nyedok katik misalnya. Si aku rengeng-rengeng ngono lagi coba ya. Anu gedok lindri ya. Rengeng-rengeng ngedok. Saut-sautan bareng aku. Katik pijetan. Kok gampang gak usah pijet nih. Anak perahu tuh mundur nang dikek. Ayo kak. Ayo. Ayo berangkat gedok lindri. Thank you.
besok nek rapi oleh drapo. Ganti titik ayo bareng ta. Kak ta lho. Iku sing ngendang kancae peno. Mbok. Jenenge sapa Pak Sarbon? Makane Lin mari jabang bayine aja Cak Sarbon. Sarben ngono lho. Lah iya wis kait maler ing ngono maneh. Nah enak ya. Mandek takon ae. Yang gayeng ya Kak ya wis gayeng nak nyaman-nyaman. Wis mari iki gak gawe wong iki aku. Mburine cara. Gawe sapa? Yo liane. Ojo Kak, aku seneng mek wong iki, Kak. Seneng apa? Kliru ping mo kok seneng. Melasase, Kak. Kak melasase wong balene ping 4 ya. Ganti balene rusak, Kak to lho. Lah mulane, tapi yo sedep jaran kepangan iku mo. Nah yo. Sakno yo, engko mari iki wis tak pikirno lek nasibe wong-wong iki apa jare aku. Apa, Cak? Peno direktur ta kok jare apa nasib arek apa jare sampean. Lho, soalnya wong nyekel aku turun karuan putusane. Kelong sak menike. Lho, gak ngono ya awakmu tak bare dhisik, mari iki wong-wong iki tak buyarno. Kak, ya opo iki Kak, Cok? Tengenge sanduk dalan, Kak. Wis ngene ya, saiki aku nami paman. Sebab aku durung ngabari paman, kok gak dikabari di paido. Sebab kula wong suwe ah. Apa, Kak? Ngejak arek wedok mandeg nduk tengah dalan sak wen-wen sawangane kaya apa ngono, Kak ya. Wis. Cok-cok numpak becak ta ngono mau ngomong nek jero becak. Ngene. Amri awak iki omong-omong cek sesuwe ya ambek mlaku. Mlaku, Kak. Gandul sikar ya. Masih ngono Kak, cek nemene Kak peno Kak, aku mari sing bayari gak apa-apa yuk numpak becak napa. Untuk duit ta? Ndo beres, mari tanggapan 15. Lah lek kon mari tanggapan ayo mampir nang pasar tembok. Tak jekono dawet peno. Ya golek-golek nomo sok aku pancet situ iki arek iki wis tisian pisan iki. Beres Kak. Engko nale aku gak tambang gombal. Lah awakmu milih-milih nduk basar iki kaya apa sih? Lho iko jare kanggo lele paman. Mosok nduk basar iki lho Kak. Nebas sak munuh kae kaya apa? Lah iya ayo saiki nduk becak wis. Bisa? Wis. Yo. Gue cek paman cek gak arep-arep. Iya Kak. Sakno ya gak tambah suwe tambah loro. Makane buntelan gombalan ben kok digowo ki oleh-oleh. Yo bek paman nyusut apa jange ya? Paman kudu loro rupane ae rono ya gak loro paman ya. Itu kok no jambu, itu kok no pelem ngono Kak ya senengane. Wis ah? Wis ayo. Wis temen ah? Lu sik durung ae kan malah wis ah Kak. Iki lu tak pikir sarbon kok mecicil ae. Ayo ayo wis, ayo budak. Sampai izin aku mau
Wong sebenernya nang tengah jadi cek sakit. Kenge terus saki cowong pancen nyambut gawe ni koyok ini. Mong bilen kong perak kacun pancen. Wah, kak ono lekak Pak Hayah ruah. Nyamakin ni Hayah alias Sobur. Le, mek cek pinter re-are iku wong wis aku seneng pelatasan merono mrene. Mek pas moro ditunjuk dadi kami tuwa, wis dak iso aku mlaku pisan sengko. Tapi pancen bener. Nek nunjuk kami tuwa aku pancen bener, tak kira kelero. Sebab pian sak durunge aku dadi kami tuwa mbok desa iki rusuh. Bareng aku dadi kami tuwa mbok esuk wis rici. Kak Ricik ya apa wong panjen aku tadi kami tuwa ngiras tukang sapu. Allah. Tapi ya tak dadi apa sering pengalaman. Ngiras nyontoni rek arek nom-nom dok wedok sing perawan sing gak gelem nyapu. Saiki tak aku sing nyapu wis suwe tak rek arek sing nyapu. Ya Allah. Wong carane wong tuwa biyen ngono cong hayya. Mong pat-pat cepet enriah. Lah dewasa lah raja nak. Kabin ya. Wis tak turuti jare wong legak rabi ku jare wong madat. Rab. Rabi aku. Duare aja ayune pancen ayu. Rambute pirang. Embo kari pirang iji kok. Tak etung ono lek 70 luru. Iki brundul tah pirang jare aku. Areng wis baba wis milih liyane ae. Oleh rada ayu putih seneng aku pancen. aduh. Cowong pipi koyo duren. Moto koyo neker. Driji mocok bom. Melaku koyok maling kerinan. Gak gelem alon melakune das beladas. Mulai kenalan sampai tadi bojo kudungan. Bareng tak pikir doa re iki cek alime jari aku. Ya kebeneran. Bareng wis dadi manten sapa wong manten anyar. Melaku ngalor ngidul nanggone maro tuwa. Balak-balik kudungan. Aku tak wani te otek aku. Saken. Wong dorong 40 dina mosok kate patut. Lho dak pantes. Bareng wis suwe lungguh wong loro, Dik. Iki rambute kok wul mawul tak sureni, Dik. Jari bojoku. Hak njok kak engkok maloh. Isin jarene. Do wis suwe gak telaten aku mosok rek, gak ro rambute sampe koyo ngono. Bareng aku suri tak cekel, kudung tak buka, kupinge ilang sisih. Aduh dok remena tak kira-pikir nyebut aku sak jurune pikir. Wis tak dadi apa iki tak terus eno rusak iki. Wis tak kirim nonang maro tuwa momong PAB. Mpun Pak nggih pun sampai lego lilo sampean kula nggih pun lego lilo lan niki kula wangsulaken Pak nggih. Dadi kula sak niki rekene pun bujang malih. Bareng bujang duwe kenalan. Wah kenalan cek ganteng nggih jenenge Sokran. Ganteng temen ireng mulus. Ganteng kok ireng mulus. Tapi ono manise dik-dik cuma untu gowang. Heran aku. Saben kok temu ben Sokran. Kak Hayah. Katenangen di Kak, Bu. Ada keng lenjelen. Moro ditukokno rokok ro ngepak. Mosok kami tua ditukokno rokok kate gak gelem ya apa wong doyanan. Sesuwe dikai duit kan 5.000, suwe-suwe 10.000. Suwe-suwe 15.000, ngelompok tadi 1.000. Engkau atanya, enggak le, ria perkara apa, si bodoh apa.
Mek pas engko beri pese gen 5.000 gen 10.000 sampai segemek jumlahe ono 100 dak ono apa-apa adik dak enak mikir jare syukran oh dak ono apa-apa kak elek gak ono ya wis ngene aku ya nyaman wong dai pola kebimbang lek yarekku mbek aku nang aku dudu wong wedok kok ben dino dikeki dhuwit ha tak kepikiran jare dino jare syukran wae paling meng dateng paling memberi wese meng tak beri kok mentah ya sokan ke lho iya kopi durung tak umbi tuh kok paitun mang boh iki pancen kopi enak lho iki rasanya biasa ya enak pancen lho dak iya enak temen iki sing diarani kopi murni ya murni karak yo opo wong saben dina kongkon golekno kopi ndok ndeplok dhewe didang dhewe lak ngundi goreng dhewe iki kopi kok bang kambang iki dadada iki sing gara-gara abotok anyeri ya bola nuwun lho kak oh Riko di oh kabul kabul dor arep salah subur iya sing jeneng nomor loro dek oh lah sing nomor loro iku jeneng iku. Oh, penabian loro ngono. Apa nge? Jeneng tak ana dua, Dik. Oh, aran penabian arane duan ngono ta. Duan loro. Tak krungu kupinge Riko. Lho jare aran peno loro apa? Enggak tangnya ma dua, dua. Oh, aran peno iku werna loro ngono ta. Lah, dak iya apa lambene Riko bener iku. Lho cocok tapi dilambe-lambe. Sing nomor siji hayya. Oh ayya. Ya ada beri. Ayya. Duduk remah kan kaya wong ngambek anu no. Hayya. Oh sing nomor loro. Hah gajah. Hayya dek. Ayya. Dek. Ayya dek. Dek. Hayya. Eh kak, iki aran tak panjeni anggap. Aran sampe mangkap gitu kak. Jaren jeneng teko wong tuwo dek. Iya kak, kena dihilang-hilang no kak. Iya. Iya. Sing jeneng nomor loro subur. Oh, sing nomor loro subur. Jadi wong urip subur, hayya tak ya urip tadi. Oh iya iya iya. Dadi ayya iku urip ya. Iya, mong subur, subur masih loro ya subur deh. Oh iya iya, masih loro subur ayo. Maki gak duwe-duwe ya subur ae. Nandur sak nandur subur ya. Oh iya iya. Ono warlone deh. Oh, nandur walu. Wah. Ya. Mbak, anjirnya ada warlune ya. Ada warlune ya. Aku gak tau tuan terwelun cak ini. Terwelun? Mek terwelun, mbak ndeteng jadi udah parlona. Oh perlu. Dah, cocok waktu. Wong perlu ya warlu, aku sangat walu. Ya bisa deh, ngocak jebe tapi ya totplek totri. Iya. Ya kaya biasa lah dulun-dulun rene. Aku gak petuk peno iki sedina ku naik kaya setahun lagi. Iya, ya kebimbang gak ya deh. Wah, satu ngomong. Iya kak, wah. Wes lara, kebimbang. Wah, itu lu are-are. Sih, jisak ini sampai ada di biar nama penuh. Iya. Biar nama gak ingin, saya kok malah apa sih pating cerendel ini nunggu. Loh, cemacem ini deh. Apa sih? Cemacem, apa gambar apa tak template no, apa yang seneng tak template no. Ini kok no keris bareng. Keris ini mau coba pahit. Eh? Mau coba pahit. Mau coba pahit? Kalau sih mau coba pedes ya. Apa mau coba pahit tuh, ada tinggalan. Mau coba pahit. Ya, cocok. Oh iya, ini barang antik ya. Barang antik, ini mah ngejual larang ya. Oh iya iya. Iki ketek-ketek adik. Iya ketek-ketekan. Sing buri kok ketek temen dek. Alah apa aku menurut dulu ketek temen lah di cakar aku. Iya tek ketekan iki. Sing buri lek gelem ketek temen. Enggak nek pernah gelem kok tak oleh no. Aku dari barang nanti ya. Apa? Ono kucing blendingan nah. Kucing blendingan? Iya. Kene ya ono kere kudikan. Oh apa kan dia dek? Macem sing dikocak. Lho antik. Ya bener antik ro penyakit. Lho kucing-kucingan dudu kucing temen. Kucing kucingan. Kucing teko kuningan iki. Ya bagus antik. Ya kok gawon aku wis gaya apa ono omah. Eh tak kro podo. Iya gaya apa aku barekan. Tak ate tuku. Ola opo aku malah ngekek penuh duwe kok. Iya syukur ana dan rimo ya, Dik. Iki gawon duwe. Iya dak bukti ro Dik iki. Lah wis 100.
100 sewa nek tak hitung wis ana 200 saiki kok apa-apa kan mbek penak lak wis anu wis rekenen apa sih ngono iya sih direken dhuwit ngono ae ta iya iya tak ngono penak mbek aku wis direken wong oh iya lah kok mbek Riko gak ngreken apa-apa wis tak reken menjangan ngono ae ta wis kok menjangan ya apa sih kak direken apa ya kanca ta iya kanca intim iya deh iya kan engkau jadi atanya aben be entak iya. Iya tapi iya. Jok sampai dadi atine tak iya kak apa ya ngene lho duit sampai sak monoke iku ono pengarah apa dik oh kan apa-apa kan ya wis mau ngandak pak apa nyedan rimo engkau lihat ono apa-apa pas aku nyaur apa dik gawe nyaur dik kan apa-apa apa duit aku rela tak kena penuh iya sokoran nek ngono engkau nang omah kono kak ya engkau dong omah aku jugun omah itu jopo wajah apaan si nak buri kak jugun apa dik Rika lah ono kotak wadah pedes ya. Oh wadah pedes. Nah, terus pedes ya dik? Ya pedes ya penuh. Oh, pedes ya aku. Dadi aku kan wadah ikono. Loh. Kan iku ngekei duwe wong didas pedes. Penuh nang lak ngomong ah. Penuh lak duwe ketek temen sini omburi. Iya. Lah aku duwe wadah pek. Nah aku gano ketek ino kono. Oke wadah pedes. Iya lah aku penuh di wadah ikono. Lah kok mangkok muni Riko pedes ya kak ngono. Jawane ku pedes penuh. Iya. Loh pedes aku. Iya. Lah ya aku pedes lah. Aku tak yo pedes pasanan. Loh pedes sih penuh. Lah ya tak pedes ya pas aku. Loh iki awak kok bulet eh. Ngocak kelero pedes Riko. Loh lah iya pedes penuh. Iya sih aku maneh. Lah iya pedes sih penuh. Penuh lah di pedes. Lek ngono pedes e ndek mburi omaku. Ah iya, ya ilang burine tok gak apa-apa. Iya ya wis dik, mung ndek iya wong pancene kan apa-apa ya gak apa-apa. Lek pancene ono perlu dik, kandhakaken dik. Iya, aku pamane ngomong ngono. Aku nek penuh ngomong ngono ku pas ngesakno ngono. Iya melas aja dik. Iya, ya gak melas tok. Iya. Kayak silem ngono kan. Wah, jok ngono ra. Pancen biyen aku tau dadi tanda. Yen Hian saiki wis leren wis. Pak, wis dadi ngomong ngono wah. Pare eling-eling bareng sing gak enggak. Monggo tak cewek. Kene Kak ya. Kak Subur. Penuh tak kayak duit balik-balik, gimana tak tambahin 100 ya, jumlahnya ada orang itu. Iya deh, iya. Tapi aja rame-rame kan. Iya, iya. Jangan aku ada perlu nih. Perlu apa deh? Merlina kita pede. Abo, tadi biyen sampai saiki perkara duwe sampai jumlah 200 iku kate ngepek ponak aku. Iya. Ya delek ngono cok kuwatir iku nok tanganku wis tak gegem rapet wis. Lho, ya aja nemen-nemen. Apa? Lho lek pedot iki lho. Persamu jangkrik iki. Rahasia iki, Dek. Oh iya ya. Wis ngono ya. Iya Dek, iya Dek. Saiki aku tak bali. Heeh, iya Dek. Iya ya. Heeh. Ae Kak. Aduh, dadi perkara duwe 200 iku sukran seneng ambek sang ponakan. Nek ngono sing penting Marlena tak goleki.